Iki saka Solo nggawa gong wayang komplit. Iya. Ala-ala pirantine dhewe. Heeh. Pesinden, wah iki akeh sing padha lenggah. Tengenku pas genduk Mega sing wis meh dewasa. Mung anu iki munggah kelas 1 SMP. Heeh. Wah, wis SMA wis medeni lho truk kuwi. Medeni wiwah wis nonton basike aku jan acung jempol. Isi timur suarane wis kaya ngono to. Yang laras ya pas, yang irama ya mudeng. Wong pancen wong tuane ya seni kok, Kong. Lah iya wis bola-bali uyuh nek uyuh seni ndelalah kok, Truk. Iya. Iki jago kita dari Kediri, Mbak Mega. Iya. Ambah Isi Timur wis ngambah ning istana. Kepara nyata, Truk. Muga-muga aja mandek ning dalan oleh sesindenan bisa berlanjut selamanya. Gusti ngijabahi ya, Truk. Heeh. Tak kudang Mbak Mega dhewe pesinden sing kondang kaloka. Amin. Waton teteken tekun kok ora tekan. Kepara nyata, Truk. Heeh. Sing angka loro kuwi kadangku werda sing saka laladan Boyolali, Mbak Yu Hajah Sriwarasi Sutrisno. Iya. Terus sing angka telu kuwi ya pesinden lokal saka Kediri kene. Kok ngendi truk desane? Ben ngendika dhewe. Monggo Mbak keparenga ngasta mikrofonipun saking pundi Kedirinipun? Nggih, dipun tepangaken nami kula Setiawati. Setiawati. Menawi asli nggih saking Lumajang. Oh, Lumajang. Nggih. Oh, oh, lajeng lenggah wonten Kediri mriki. Nggih, mengembara. Wah, mengembara. Jan mengembara. Lajeng wonten pencokanipun wonten pundi, Mbak? Nggih, dateng anu Bogorante. Oh, Bogorante. Oh, kecamatan pundi menika? Ngasem. Ngasem. Nggih. Celak Dik Mega. Oh, celak Dik Mega. Nggih. Putra sampun pinten, Mbak? Setunggal. Oh, mboten tanduk, Mbak? Dereng. Dereng. Menapa pengen gadah anak dadi dalang? Nggih, lha napa? Lho, nek nggih ya dilatih to mbok sithik, dilatih putrane. Ben dadi dalang. Nggih. Nggih, sembah nuwun Mbak Setiawati. Lajeng sisipun malih menika ibu kita Darsini saking Sragen. Nggih sing wis kondang pesinden silep godhong gayong. Irung endel bathuke nonong. Iya. Ning ngangeni kok, Gong, ngangeni. Wah, wingi bar saka Plimbang nderekke anakku Bayu ning Plimbang mulih nggawa empek-empek. Aku di oleh-oleh nggo Pak Petruk mang rasake empek-empek kula. Wah, Pak iso menul-menul empek-empek ini. Ah iya wong saka ikan karo glepung kok. Iya. Anjen disuruh kecap kuwi jan wah jan ora umum. Jan nganggo suun bareng wah suune ting-ting sruwut. Ha iya. Dinggo genepe simpek-empek mau. Ha iya. Salajengipun menika Ibu Rosiati ingkang pidalem wonten ing Boyolali. Menawi Mbak Darasini saking Sragen. Ingkang pungkasan menika baboning para pesinden. Inggih tasih waris kula piyambak mugi awuningan para pamriksa pinwara miyarsa. Mbak Endah Laras menika inggih putra dalang. Putra Kamas Ki Dalang Sri Joko Raharja saking Kartasura, Surakarta. Mbahipun nggih singa-singaning dalang. Suwargi Pak D Nyoto Carita alias Dalang Bagong. Menika wayahipun. Iya. Ya uyuh seni iki. Iya. Mula kok apa-apa iso. Pancen Nyai Bei kok. Ha iya. Pangrawit kaya dasaben kanca ngupaya boga Saka paguyuban amardi budaya dadi indah iki dicekak abdi, ngabdi marang masyarakat, ngabdi marang negara, ngabdi marang agamane lumantar seni. Iya. Ditambah bintang tamu pelawak sing digodhog wis ora sompuk. Siapa? Ya sapa maneh yen dudu Mas Gareng karo Mas Bagong. Mas Gareng, Nun. Kaya ning jero ngeleng. Dawuh. Terus pundi menan mriksani swasana dalu menika Mas Gareng? Regeng gayeng anteng. Menika khas Kediri. Nggih. Disiplin mirsani wayang. Disiplin mirsani wayang dasare sing dipirsani nggih dalang kondang. Nggih, riyen kondang saiki wis rapati kondang. Pun Petruk tuwek ajeng napa? Mila kula nyuwun Mas Gareng. Napa, Pak? Petruk ampun dikritik marga wis ora duwe masa depan. Isane ya wis kaya ngene iki ya wis gelem ora gelem wis Petruk tuwek ya sing ngene iki wajib sing sabar sing mirsani nggih Mas Gareng. Lah ning lak nggih tesih wonten perbawanipun. Mboten nical sedayanipun ning perbawa nika tasih wonten, Pak. Nggih to. Nggih. Malah kula ora ngrumangsani iki Mas Gareng. Lho biasane sing duwe niku malah sok mboten ngrumangsani. Inggih. Dadi sing duwe niku ngubal-ubal niku malah sok-sok mboten krasa. Ngaten nggih. Contone entut niku. Sing duwe mubal-mubal ning ora krasa. Lah nggih kaya sampean dek niku to. Nggih, wah. Ning wonten ingkang nuwun sewu, wonten ingkang kula protes. Menapa? Jare Dik Mega niku wong tuane seni, anak-anak ya seni. Gene anak kula kok mboten nuruni kula. Lah sebabe napa mang takon awake dhewe? Lah kula niku bendina seni lho, Pak. Ning anak kula kok mboten, Pak. Kamu kau pendak esuk lho, Gong, seni iki. Sik iki sajake iki salah tompok iki. Sering surup. Seni niku kesenian, keindahan. Nek seni sing menang karepe rak pipis niku to. Nggih. Nah, sanes niku. Oh, dadi seni niku bab keindahan to? Nggih. Oh, keindahan kok. Nek rembugan ki sing rada cetha kaya sing dingendikake Mas Petruk mau babakan Mbak sapa sing cilik mau? Mbak Mega. Mbak Mega iso nganti tekan nganu ngendi kuwi ditimbali nang Bapak Presiden ning istana. Ning istana kuwi mergo saka didikan. Lah didikan kuwi saka cilik tekane gedhe bocah kuwi apik lan orane didelok saka cilike. Kuwi tembangmu ngarep mau. Oh, lho iya. Bocah kuwi tamatno to. Angger cilik iki senengane nulis, senengane maca, gedene paling mboten nggih pegawe. Marga seneng nulis, seneng maca. Pegawe gudang garam mesti oke-oke ngono. Cara luputa nggih mung sekedhik. Umpama cilik menika seneng latihan nembang, karaoke, kumpul karo penyanyi-penyanyi, paling mboten nek gedhe nggih sak orarane dados sinden. Penyanyi. Mega kuwi ya. Cilik diwarai suluk, seneng bawa-bawa, saya pinter dadi dalang. Putrane Pak Anom iki dadi dalang. Mas Bayu. Lho lah iya, ketok to. Lah kaya anakmu kae ngerti dhewe to wong tangga-tangga ya do ngerti. Lah iya to. Anakmu wedoke mbok gula wentah. SD kelas 4. Heeh. Saiki meteng to kae. Lah rak apa to? Tegese iki lemu awake menika. Ora. Ora. Ora kena nesu. Gosip kowe. Ora. Ora tak tutuke. Biasane wis nglairke kok. Oh, malah. Malah nemen. Ora, ora anak. Mula sing dingendikake Mas Petruk mau kae babakan dahar bakmi. Bakmi iku weca. Ning nek wong makarya duwe pegawean luwih-luwih karyawan pabrik gudang garam kene duwe penyakit bakmi kuwi kudu disingkiri. Nek bakmi didahare nak, ning nek penyakit bakmi kudu disingkiri. Kuwi to. Dijelaske Reng, piye kuwi karepe? Penyakit kok penyakit bakmi iki. Ana bakmi saka B A K M I. B kuwi bosen, A kuwi aras-arasen, K kuwi keset, M kuwi males, I kuwi isin. Oh. Wis wong anggen duwe penyakit kuwi mesti ora bakal sukses. Kok sik yen papat kuwi aku cocok. Isine kok ora entuk iki apa? Lah wong yen ora duwe isin terus kepiye? Lho, tegese iki aja isin takon yen bener-bener ki ora ngerti. Lah dicethake. Ngono lho. Wong isin ora duwe isin kebeneran kuwi awake dhewe to. Kok iso? Apa ana wong bengi-bengi pupuran putih ngene iki? Lah wong ora duwe isin ning kebeneran. Lho, iki bot-bote kanggo nyukupi anak. Apa kowe ora ngerti? Aku ki gek ngrasake anakku jengkel. Lah mbok dipateni. Lho lho, kok sadis. Aja gawe. Lah wong anak kok dijengkeli anak iki. Pripun? Tak kula rewangi dandan Bagong kaya ngeten niku lak bot-bote nggo nyekolahke anak. Ora usah nangis kok. Tak sekolahke tak rewangi ndagel malah mboten munggah. Ora munggah. Nggih, lagi sing marah-marahke yo mbok yo dikandani kae prunanmu kae. Lho wong sing gawe kowe kok sing ngandani aku. Ya nek mbok menawa iso kenapa? Ya ora iso jenenge wong tuwa ora tanggung jawab. Mula wong tuwa gedhekke anak, butuhi anak, makani anak menika wajib napa hak? Ya kewajiban to le. Wong tuwa makani anak menika hak napa kewajiban Mas Petro? Kewajiban. Kewajiban. Marga anak niku amanah saking Gusti Allah. Kirang pas. Kirang pas. Wong tuwa makani anak menika hak. Ya mbok iso. Menawi mboten percaya mang mirsani tiyang ndulang anak nika lak nggih. Hak, hak, hak. Apa tumu ndulang bayi kok kewajiban, kewajiban ngoten niku. Oh, semprul iki plesetan reng iki. Niku ah ora ora. Kuwi gumantung mboke. Nek kene bojoku kae ndulang anakku ora hak-hak ngono kok. Piye? Teko sak piring dublake ngono. Kuwi plesetan ngono kuwi. Lah ngono anakmu do biyeng-biyeng. Biyeng-biyeng wong. Ha saiki anake dipakani apa? Lho, nek saiki wis model-model, merek-merek nggon toko akeh. Ana Cerelac, ana werna. Nek jaman biyen cilikku nggih gedang. Nggih Mas Petro. Nggih. Gedang. Gedang apa sing ra ana wite? Gedang kluthuk. Wah, ana akeh. Gedang napa Mas Petro? Gedang kepok. Alah, nggen kula tukul telu. Gedang raja. Ah, raja ya werna-werna. Ana. Gedang sing ra ana wite, gedang. Ana. Apa? Gedang goreng. Lah rek apa to? Kuwi jenenge plesetan. Ah, kowe mau geblake kok marahe. Gedang sing ora ana wite gedang goreng. Gedang apa sing ngurupe mburi mingkem? Gedang susu. Wah, susu metutu susu. Susu. Gedang kep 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 urung cocok. Pok. Nah, kepok mengo to kepok. Ora ana gedang kok mburine mingkem. Ana. Apa? Gedang enom. Gedang enom. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Mingkem. Gedang mlempem ya enek. Niku lak keripik gedang. Nek gedang mboten mlempem. Wah, tak takoni ora ngerti nuwun sewu niki kula ajeng ngetes Bagong. Monggo alam-alaman mriku. Kowe tau ngerti kebo? Apa? Kebo. Kebo anggonku desa ya nggone to. Kuwi duwe sikil apa ora? Duwe. Ah, jaran. Duwe. Kuwi ana sikile ra? Ana sikile. Ah. Jaran kebo karo sing gawe urip dikeki sikil. Iya. Lah sebabe apa ula kok ora dikeki sikil? Kuwi yen iso, wo kowe ngelmu perbintanganmu, binatanganmu deh kok perbintangan. Mergo ula mlakune ndlosor, nek kebo mlakune mbrangkang. Alah cethek penemumu. Pripun Mas Petro niku Mas? Dereng mudeng niki kula. Ah. Sebabe apa? Yen kebo jaran dikeki sikil karo sing gawe urip ning yen ula kok ora dikeki. Sebab yen dikeki sikil nyokot. Kok malah nyokot? Sik sik. Ula ki mlakune ndlosor. Lah iya kuwi yen dikeki sikil nyokot. Iki ana ula terus kek ana sikil. Lah nyokot. Mudar ra kuwi gong. Sing marahi mah ya Bagong kok. Iki jenenge plesetan. Plesetan ngono kuwi. Karepmu wong kene akeh lumute kok. Ula nek kei sikil nyokot. Ulane disolasi cangkeme iki. Lho, kok sik to kowe iki tukang barang ledek kethek apa piye kok nyolasi ula iki? Oh, kowe tak takoni ra iki yen pengalaman padha-padha. Kowe ngerti bis? Bis? Ngerti? Bis motor kuwi. Heeh, ngerti to. Halah pinggir dalan gedhe akeh. Ha, kowe ngerti sepur. Sepur ana, sepur ngerti. Kowe ngerti pesawat. Ngerti. Ha, apa bedane bis, sepur, pesawat? Bis mlakune nang nggon aspal, sepur mlakune nggon wesi, pesawat mlakune nang dhuwur. Ah, yen perkara kuwi ora takon kowe, takon cah TK wae ngerti. Napa Mas Petro, kula dewangi? Napa niku bis, sepur karo pesawat? Ora wong bodho kok golek bola. Lah njuk ewang-ewang kok. Bedane? Heeh. Iki sepur kuwi yen mundur, kuwi jenenge langsir. Langsir. Bis kuwi yen mundur kuwi atret. Nek yen pesawat kuwi yen mundur penumpang rugi. Mergo wis korban wektu, korban tenaga. Oh, delay to. Wah, pesawat ki diundur penumpang rugi. Wah, ora ngerti kowe ora tau numpak pesawat kok kowe. Wis gila ora ngerti. Sing ngomong sapa? Ah. Sumpah aku tau numpak pesawat, empok tau aku. Lho wong-wong mabuk kowe kok sombong. Wong jenenge wong wong Kowe kene ngerti ora kucing? Kucing ngerti? Ngerti, ngerti. Kucing menek. Wuh, tiba, buah sing dhisik napane? Napane Mas Petruk? Pripun? Kucing niku menek. Nggih. Tiba, buah niku sing dhisik napane? Ya awake kabeh no. Salah. Sikile. Mboten bener, eh? Sikile. Eh, salah. Buntute. Ah, salah. Sing tiba apane? Sing dhisik meneke. Kucing menek tiba bok. Sing dhisik ya meneke. Lah kok iso awake iso sikile iki? Lah nek kucing iki ora menek, lah ya ora tiba. Nggih, Pak. Bener, kok tak ewangi kowe. Kowe anggar pinter tak ewangi. Nek goe sikil nyokot. Iya kula mau. Ih seri. Panjenengan mang betheki gentos, Pak. Emoh. Ngene iki lho digoleki sawape lho. Oh, oh kowe yang dibetheki Pak Nom rung tau ngerti kok kowe kok. Napa? Lho pertanyaan iki gampang mudah tur cetha. Napa? Lho, lho. Lah kowe takono kok malah napa aku. Iki anu mayar-mayaran kowe. Oh. Napa Mas Petruk? Rupane kaya kebo, sungune kaya kebo, kulite kaya kebo ning dudu kebo. Mudyar kowe. Ya anakku. Kok sing mayar-mayar mawon to, Mas. Mayar to iki jane. Anu, gudel. Duh ora anake. Sapi. Duh wis beda jan. Apa, Reng? Lho, Apa? aja takon aku. Wong sing betheki Pak Anom kok. Lah napa niku? Gambar kebo. Merah, kejegur kowe. Rupane kaya kebo, sungune kaya sungu kebo, bentuke ireng kaya kebo. Gambar kebo. Nggih. Apa gambarmu? Ah. Lah kok le gampang men sepele wong gambar kebo. Rupane kaya wedhus. Hmm. Awake kaya wedhus ning dudu wedhus apa? Gambar wedhus. Dudu. Apa? Kowe. Cempe ya. Lho kok dikroyok? Lah, kewan apa sing uripe nang banyu iso mabur pakanane suket? Weh lah iki. Kewan apa uripe nang banyu iso mabur pakanane suket? Aku nyawang selendang biru. Seme kula nyuwun ngampil lindangipun Mbak Indah Laras, Mbak, monggo. Neno Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Among ngenaki hati. Ya. Selendang biru. Tatapono janjimu selendang biru. Lara disamperke. Lesung jumengglung seru imbal-imbalan. Lesung jumengglung tek gung tek tek gung tek gung tek. Kang Gareng apa truk? Gong piye Kang? Saya wengi, wah hawane saya adem. Kepenak ya truk. Ha iya. Hawa ki anggere adem mangan ki enak ae ya truk. Iya. Rong piring bet. Telung piring jek tanduk goreng. Wah jan. Dening panitia pancen iki para kanca diuja kok Gong. Lah iya. Wah, kene Metruk mburi kelir goreng bakmi. Wah iya. Nggo ngopeni para kanca pengerawit. Lah iya. Udane wis ora ana ning ganti angin. Iya. Ning ya ora apa-apa, malah seger nyang awak. Wong tanpa angin ya ora iso urip. Iya. Bengi iki awake dhewe nderek tasakuran. Minimal pendak tahun sekali PT Gudang Garam TBK Dono Rasa. Iya. Akarya nak ing sesama ya truk. Heeh, gelar kelir. Secara langsung PT Gudang Garam TBK ikut melestarikan kesenian kita wayang kulit. Iya. Jroning nganakake tasakuran kanthi gelar wayang ora mung saka Solo dalange, uga gak lali para kadang dalang lokal uga dipentaske, ditampilke. Kuwi jenenge asas pemerataan ya truk. Heeh. Iki saka Solo nggawa gong wayang komplit. Iya. Ala-ala pirantine dhewe. Heeh. Pesinden, wah iki akeh sing padha lenggah. Tengenku pas genduk Mega sing wis meh dewasa. Mung anu iki munggah kelas 1 SMP. Heeh. Wah, wis SMA wis medeni lho truk kuwi. Medeni piye? Wis nonton basic aku jan acung jempol kok. Isi timur suarane wis kaya ngono to. Yang laras ya pas, yang irama ya mudeng. Wong pancen wong tuane ya seni kok, Kong. Lah iya wis bola-bali uyuh ini uyuh seni ndelalah kok, Truk. Iya. Iki jago kita dari Kediri, Mbak Mega. Iya. Ambah Sisi Timur wis ngambah ning istana. Kepara nyata, Truk. Muga-muga aja mandek ning dalan nulis sesindenan bisa berlanjut selamanya. Gusti ngijabahi ya, Truk. Heeh. Tak kudang Mbak Mega dadi pesinden sing kondang kaloka. Amin. Waton teteken tekun kok ora tekan. Kepara nyata, Truk. Heeh. Sing angka loro kuwi kadangku werda sing saka laladan Boyolali, Mbak Yu Hajah Sriwarasi Sutrisno. Iya. Terus sing angka telu kuwi ya pesinden lokal saka Kediri kene. Kok ngendi truk desane? Ben ngendika dhewe. Monggo Mbak keparenga ngasta mikrofonipun saking pundi Kedirinipun? Nggih, dipun tepangaken nami kula Setiawati. Setiawati. Menawi asli nggih saking Lumajang. Oh, Lumajang. Nggih. Oh, oh, lajeng lenggah wonten Kediri mriki. Nggih, mengembara. Wah, mengembara. Jan mengembara. Lajeng wonten pencokanipun wonten pundi, Mbak? Nggih, dateng anu Gogorante. Oh, Bogorante. Oh, kecamatan pundi menika? Ngasem. Ngasem. Nggih. Celak Dik Mega. Oh, celak Dik Mega. Nggih. Putra sampun pinten, Mbak? Setunggal. Oh, mboten tanduk, Mbak. Dereng. Dereng. Napa pengen gadah anak dadi dalang? Nggih, lah napa? Loh, nek nggih ya dilatih to mbok sithik, dilatih putrane. Ben iso dadi dalang. Nggih. Nggih, sembah nuwun Mbak Setiawati. Lajeng sisipun malih menika ibu kita Darsini saking Sragen. Nggih sing wis kondang pesinden silep godhong gayong. Irung endel bathuke nonong. Iya. Ning ngangeni kok, Gong, angeni. Wah, wingi bar saka Plimbang nderekke anakku Bayu ning Plimbang mulih nggawa empek-empek. Aku di oleh-oleh nggo Pak Petruk mang rasake empek-empek kula. Wah, Pak iso menul-menul empek-empek ini. Ah iya wong wisata ikan karo glepung kok. Iya. Anjen disuruh kecap kuwi jan wah jan ora umum. Jan nganggo suun bareng wah suune ting-ting sruwut. Lah iya. Nggo genepe simpek-empek mau. Ha iya. Salajengipun menika Ibu Rosiati ingkang pidalem wonten ing Boyolali. Menawi Mbak Darasini saking Sragen. Ingkang pungkasan menika baboning para pesinden. Inggih tasih waris kula piyambak mugi awuningan para pamriksa pinwara miyarsa. Mbak Endah Laras menika inggih putra dalang. Putra Kamas Ki Dalang Sri Jaka Raharja saking Kartasura, Surakarta. Mbahipun nggih singa-singaning dalang. Suwargi Pakde Nyata Carita alias Dalang Bagong. Menika wayahipun. Iya. Ya uyuh seni iki. Iya. Mula kok apa-apa iso. Pancen Nyai Bei kok. Ha iya. Pengrawit kaya dasaben kanca ngupaya boga saka paguyuban Amardi Budaya Dadi Indah ingin dicekak abdi, ngabdi marang masyarakat, ngabdi marang negara, ngabdi marang agamane lumantar seni. Iya. Ditambah Bintang tamu pelawak sing digodhog wis ora sompuk. Siapa? Ya sapa maneh yen dudu Mas Gareng karo Mas Bagong. Mas Gareng, Nun. Kaya ning jero ngeleng. Dawuh. Terus pundi menan mriksani swasana dalu menika Mas Gareng? Regeng gayeng anteng. Menika khas Kediri. Nggih. Disiplin mirsani wayang. Disiplin mirsani wayang dasare sing dipirsani nggih dalang kondang. Nggih, riyen kondang saiki wis rapati kondang. Pun Petruk tuwek ajeng napa? Mila kula nyuwun Mas Gareng. Napa, Pak? Petruk ampun dikritik marga wis ora duwe masa depan. Isane ya wis kaya ngene iki ya gelem ora gelem wis Petruk tuwek ya sing ngene iki wajib sing sabar sing mirsani nggih Mas Gareng. Lah ning lak nggih tesih wonten perbawanipun. Mboten nical sedayanipun ning perbawa nika tasih wonten, Pak. Nggih to. Nggih. Malah kula ora ngrumangsani iki Mas Gareng. Lho biasane sing duwe niku malah sok mboten ngrumangsani. Inggih. Dadi sing duwe niku ngubal-ubal niku malah sok-sok mboten krasa. Ngaten nggih. Contone entut niku. Sing duwe mubal-mubal ning ora krasa. Lah nggih kaya sampean dembe niku to. Nggih, wah. Ning wonten ingkang nuwun sewu, wonten ingkang kula protes. Menapa? Jare Dik Mega niku wong tuane seni, anak-anak ya seni. Gene anak kula kok mboten nuruni kula. Lah sebabe napa mang takon awake dhewe? Lah kula niku bendina seni lho, Pak. Ning anak kula kok mboten, Pak. Kamu kau pendak esuk lho, Gong, seni iki. Sik iki sajake iki salah tompok iki. Sering surup. Seni niku kesenian, keindahan. Nek seni sing menang karepe rak pipis niku to. Nggih. Nah, sanes niku. Oh, dadi seni niku bab keindahan to? Nggih. Oh, keindahan kok. Nek rembugan ki sing rada cetha kaya sing dingendikake Mas Petruk mau babakan Mbak sapa sing cilik mau? Mbak Mega. Mbak Mega iso nganti tekan nganu ngendi kuwi ditimbali nang Bapak Presiden ning istana. Ning istana kuwi mergo saka didikan. Lah didikan kuwi saka cilik tekane gedhe bocah kuwi apik lan orane didelok saka cilike. Kuwi tembangmu ngarep mau. Oh, lho iya. Bocah kuwi tamatno to. Angger cilik iki senengane nulis, senengane maca, gedene paling mboten nggih pegawe. Marga seneng nulis, seneng maca. Pegawe gudang garam mesti oke-oke ngono. Cara luputa nggih mung sekedhik. Umpama cilik menika seneng latihan nembang, karaoke, kumpul karo penyanyi-penyanyi, paling mboten nek gedhe nggih sak orarane dados sinden. Penyanyi. Kaya Mega kuwi ya. Cilik diwarai suluk, seneng bawa-bawa, saya pinter dadi dalang. Putrane Pak Anom iki dadi dalang. Mas Bayu. Ya lah iya, ketok to. Lah kaya anakmu kae ngerti dhewe to wong tangga-tangga wis do ngerti. Lah iya to. Anakmu wedoke mbok gula wentah. SD kelas 4. Heeh. Saiki meteng to kae. Lah rak apa to? Tegese ki lemu awake menika. Ra. Ora. Ora kena nesu. Gosip kowe. Ora. Ora tak tutuke. Biasane wis nglairke kok. Oh, malah. Malah nemen. Ora, ora. Mula sing dingendikake Mas Petruk mau kae babakan dahar bakmi. Bakmi iku weca. Ning nek wong makarya duwe pegawean luwih-luwih karyawan. Wong makarya duwe pegawean luwih-luwih karyawan pabrik gudang garam kene duwe penyakit bakmi kuwi kudu disingkiri. Nek bakmi didahare nak, ning nek penyakit bakmi, penyakit bakmi kudu disingkiri. Kose to? Dijelaske Reng, piye kuwi karepe? Penyakit kok penyakit bakmi iki. Ana bakmi saka B A K M I. B kuwi bosen, A kuwi aras-arasen, K kuwi keset, M kuwi males, I kuwi isin. Oh. Wis wong angger duwe penyakit kuwi mesti ora bakal sukses. Kok sik yen papat kuwi aku cocok. Isine kok ora entuk iki apa? Lah wong yen ora duwe isin iki terus kepiye? Lho, tegese iki aja isin takon yen bener-bener ki ora ngerti. Lah dicethake. Ngono lho. Wong isin ora duwe isin kebeneran kuwi awake dhewe to. Kok iso? Apa ana wong bengi-bengi pupuran putih ngene iki? Lah wong ora duwe isin ning kebeneran. Lho, iki bot-bote kanggo nyukupi anak. Apa kowe ora ngerti? Aku ki gek ngrasake anakku jengkel. Lah mbok dipateni. Lho, lho. Kok sadis. Aja gawe. Lah wong anak kok dijengkeli anak iki. Pripun? Tak kula rewangi dandan Bagong kaya ngeten niku lak bot-bote nggo nyekolahke anak. Ora usah nangis, Pak. Tak sekolahke tak rewangi ndagel malah mboten munggah. Ora munggah. Nggih, lagi sing marah-marahke yo boyo dikandani kae prunanmu kae. Lho wong sing gawe kowe kok sing ngandani aku. Ya nek mbok menawa iso kenapa? Ya ora iso jenenge wong tuwa ora tanggung jawab. Mula wong tuwa gedhekke anak, butuhi anak, makani anak menika wajib napa hak? Ya kewajiban to, Le. Wong tuwa makani anak menika hak napa kewajiban, Mas Petro? Kewajiban. Kewajiban. Marga anak niku amanah saking Gusti Allah. Kirang pas. Kirang pas. Wong tuwa makani anak menika hak. Ya mbok iso. Menawi mboten percaya mang mirsani tiyang ndulang anak nika lak nggih. Hak, hak, hak. Apa tumu ndulang bayi kok kewajiban, kewajiban ngoten niku. Oh, semprul iki plesetan reng iki. Niku ah ora ora. Apa? Kuwi gumantung mboke. Nek dene bojoku kae ndulang anakku ora hak-hak ngono kok. Ha piye? Teko sak piring dublake ngono. Kuwi plesetan ngono kuwi. Lah ngono anakmu do biying-biying. Biying-biying wong. Ha saiki anake dipakani apa? Lho, nek saiki wis model-model, merek-merek nggon toko akeh. Ana Cerelac, ana werna. Nek jaman biyen cilikku nggih gedang. Nggih Mas Petro. Nggih. Gedang. Gedang apa sing ra ana wite? Gedang kluthuk. Wah, ana akeh. Gedang napa Mas Petro? Gedang kepok. Alah, nggen kula tukul telu. Gedang raja. Ah, raja ya werna-werna. Ana. Gedang kok sing ra ana wite, gedang. Ana. Apa? Gedang goreng. Lah rek apa to? Kuwi jenenge plesetan. Ah, kowe mau geblake kok marah ya. Gedang sing ora ana wite gedang goreng. Gedang apa sing ngurupe mburi mingkem? Gedang susu. Wah, susu metutu susu. Susu. Gedang kep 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 urung cocok. Pok. Nah, kepok mengo to kepok. Ora ana gedang kok mburine mingkem. Ana. Apa? Gedang enom. Gedang enom. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Mingkem. Gedang mlempem ya enek. Niku lak keripik gedang. Nek gedang mboten mlempem. Wah, tak takoni ora ngerti nuwun sewu niki kula ajeng ngetes Bagong. Monggo alam-alaman mriku. Kowe tau ngerti kebo? Apa? Kebo. Kebo anggonku desa ya nggone to. Kuwi duwe sikil apa ora? Duwe. Ah, jaran. Duwe. Kuwi ana sikile ra? Ana sikile. Ah. Jaran kebo karo sing gawe urip dikeki sikil. Iya. Lah sebabe apa ula kok ora dikeki sikil? Kuwi yen iso, wo kowe ngelmu perbintanganmu, binatanganmu deh kok perbintangan. Mergo ula mlakune ndlosor, nek kebo mlakune mbrangkang. Alah cethek penemumu. Pripun Mas Petro niki Mas? Dereng mudeng niki kula. Ah. Sebabe apa? Yen kebo jaran dikeki sikil karo sing gawe urip ning yen ula kok ora dikeki. Sebab yen dikeki sikil nyokot. Kok malah nyokot? Sik sik. Ula ki mlakune ndlosor. Lah iya kuwi yen dikeki sikil nyokot. Iki ana ula terus kek ana sikil. Lah nyokot. Mudar aku iki. Sing marai mah ya Bagong kok. Iki jenenge plesetan. Plesetan ngono kuwi. Karepmu wong kene akeh lumute kok. Ula nek kei sikil nyokot. Ulane disolasi cangkeme iki. Lho, kok sik to kowe iki tukang barang ledek kethek apa piye kok nyolasi ula iki? Oh, kowe tak takoni ra iki yen pengalaman padha-padha. Kowe ngerti bis? Bis? Ngerti? Bis motor kuwi. Heeh, ngerti to. Halah pinggir dalan gedhe akeh. Ha, kowe ngerti sepur. Sepur ana, sepur ngerti. Kowe ngerti pesawat. Ngerti. Ha, apa bedane bis, sepur, pesawat? Bis mlakune nang nggon aspal, sepur mlakune nggon wesi, pesawat mlakune nang dhuwur. Ah, yen perkara kuwi ora takon kowe, takon cah TKW ngerti. Napa Mas Petro, kula dewangi? Napa niku bis, sepur karo pesawat? Ora wong bodho kok golek bola. Lah yo ewang-ewang kok. Bedane iki sepur kuwi yen mundur, kuwi jenenge langsir. Langsir. Bis kuwi yen mundur, kuwi atret. Nek yen pesawat kuwi yen mundur, penumpang rugi. Mergo wis korban wektu, korban tenaga. Oh, delay to. Wah, pesawat ki diundur penumpang rugi. Wah, ora ngerti kowe ora tau numpak pesawat kok kowe. Wis gila ora ngerti. Sing ngomong sapa? Ah. Sumpah aku tau numpak pesawat, empok tau aku. Lho wong-wong mabuk kowe kok sombong. Wong jenenge wong wong Kowe kene ngerti ora kucing? Kucing ngerti? Ngerti, ngerti. Kucing menek. Wuh, tiba, buah sing dhisik napane? Napane Mas Petruk? Pripun? Kucing niku menek. Nggih. Tiba, buah niku sing dhisik napane? Ya awake kabeh no. Salah. Sikile. Mboten bener, eh? Sikile. Eh, salah. Buntute. Ah, salah. Sing tiba apane? Sing dhisik meneke. Kucing menek tiba bok. Sing dhisik ya meneke. Lah kok iso awake iso sikile iki? Lah nek kucing iki ora menek, lah ya ora tiba. Nggih, Pak. Bener, kowe tak ewangi kowe. Kowe anggar pinter tak ewangi. Nek goe sikil nyokot. Iya ula mau. Ih serik. Panjenengan mang betheki gentos, Pak. Emoh. Ngene iki lho digoleki sawape lho. Oh, oh kowe dibetheki panom rung tau ngerti kok kowe kok. Napa? Lho pertanyaan iki gampang mudah tur cetha. Napa? Lho lho. Lah kowe takono kok malah napa aku. Iki anu mayar-mayaran kowe. Oh. Napa Mas Petruk? Rupane kaya kebo, sungune kaya kebo, kulite kaya kebo ning dudu kebo. Mudyar kowe. Ya anakku. Kok sing mayar-mayar mawon to, Mas. Mayar to iki jane. Anu, gudel. Duk ora anake. Sapi. Duk wis beda jan. Apa, Reng? Lho, apa? Aja takon aku. Wong sing betheki panak anom kok. Lah napa niku? Gambar kebo. Kowe ra kejegur kowe. Rupane kaya kebo, sungune kaya sungu kebo, bentuke ireng kaya kebo. Gambar kebo? Apa gambarmu? Ah. Lah kok le gampang men sepele wong gambar kebo. Rupane kaya wedhus. Awake kaya wedhus ning dudu wedhus apa? Gambar wedhus. Dudu. Apa? Kowe. Nggih, kula lajengaken menika. Nggih. Ki Haji Anom Surata nyuwun lelagon caping gunung dipun jenglengaken. Katur kanca-kanca cendana sedaya. Saking kula Pak Kateman Ringinrejo Kandhat Kediri. Wah, caket nih ya. Celak nggih. Nggih. Monggo Nduk Mega dipun bawani pangkur caping gunung nggih. Monggo. Dipun jenglengaken panyuwunan ingkang mumbul Mbak Endah Laras. Ya aja. Aja. Kok nek aku mumbul kok lak unine makok. Kene loro kono siji. 010. Monggo Nduk Mega pun aturaken. Saben bengi nyawa Kira suarane bulane. Aja kemedunen, Reng. Ayo Reng. Mengke riyen, Pak. Nang Napa apa? niku anyang-anyangan napa Pak Gareng? Ngapa Mas? Kok Dikira anyang-anyangan. aku golek ngenteni aku. Gendang ceket-ceket iki lho. Wis, wis. Wis, wis siap. Iya. Salah Mas. Sajake Kayak aku kelek. kayak Pragawati ngono lho. Ah, lha wong ya memang disesuaikan karo kendangane. Oh ngono. Kelegan, kelegan. Nano nano. Yen memajang among karo Awas. janar kuning. Wah. Oleh ngipat ki aja banter-banter ae. Nyampluk gelungan kok. Mumpung isih kuat kok. Blas ra krasa apa-apa. Ora krasa. Ora krasa. Bantere kok ngono iku ora krasa. Ora krasa. Piye kaya ngono ki piye? Endahe kulite badak. Kene keder kabeh kok iso kowe ora krasa. Jarene tukang sone. Apa? Tanding kuwi karo kuwi lho. Jem Wilawuk. Siwa padake Wilawuk. Ayo, Nduk. Tadah pelomongso kapok. Piye ngono krasa ora nek ngono? Ora masalah piye-piye, pelecehan. Lho, lha kok iso? Lho, aku sebagai wanita, heeh to, tak dang-dang getung-getung nyuk-nyuk ngono kok didadepke aku. Aja nyalahke aku, kowe nyalahke sing ngendang. Kok kowe ora percaya? Iki aku lak manut kendang, jajal kendang ngono. Lah ya ning pas nyuk-nyuk kan iso madhep rono, ora kudu madhep aku. Iki pelecehan. Ora entuk madhep kowe. Ora entuk. Aku oke. Lah ya to ditinggal minggu ora pas to. Kok sik maksude kuwi sing nyuk-nyuke kuwi sing rono ora mung ngene tok ngono lho. Sing dikarepke iki kabeh. Maneman li gawe angel kok. Iya, Nduk. Sing minger dhuwur tok. Krungu suarane Mega ki jan seneng aku. Seneng mat. Basike empuk suarane aku. Calon pesinden jago. Dasare pleng slendrone ya ora diaturi kok ora sliring blas. Mboten slendro keyboard. Lah iya, slendro gamelan. Lah nggih nek slendrone keyboard niku hukume niku mlebu neraka nek kula. Nggih. Mesake. Ning pleng tenan sahayu elok. Ayo, Nduk. Pacitan. Burung. Weru ditangkang kok. Ganti Bagong ayo, Gong. Siap, Gong. Iya, Gong. Pun diwakili ngoten no. Yuk. Mas Gareng, blas saya ora krasa. Ora soalnya kencing manis. Ora ngepek. Ora ngepek lho jare kowe. Ora ngefek wong kowe ya jangan bergerak. Kowe sing mbok karepke sing endi wis? Wis. Milih antarane yoga-yoga nek iki ra kanggo, iki ra kanggo, iki semenake sing mbok karepke sing endi? Iki jen pilawuk iki. Sing nganggo kethu. Ngendi krikiti kowe? Nano. Iya nggih. Panas. Oh. Apik lho iki. Syukur, syukur. Apik lho. Sikilmu, sikilmu kesel. Ora, aku nyoba panggung kok. Wong kecil kok nyoba panggung. Monggo. Parikan saking Bu Rusiati, monggo Bu. Nano nano. Saos tiram. Saos tiram. Cacahe papat. Cacahe papat. Rokok gudang garam. Selera masyarakat. Alhamdulillah, matur nuwun. Lek gawe seminggu kepungkur lho niki. Ayo Bu Darsini. Nene. Lah, hah? Lha wong kok dadak geret. Dadak geret meja barang. Pager tembok. Pager tembok. Mujur ngidul. Terus angger tak demok. Tungul tungul. Apa kuwi, Dan? Apa? Boneka niku lho sing cilik didol ten ngen cembrengan. Oh, sing nggon ning mobil barang kae. Mobil. Kae ora tungul-tungul, kae mentul-mentul. Ah, ora masuk iki. Nek lahir ngono ya tengul-tengul, nek batine ya. Monggo gentos Mbak Setiawati. Nanu nanu. Krusek krusek. Krusek krusek. Ning damenan. Ngopo kok ngendhok apa? Kulino. Iki anu Mas Bagong kali Mas Gareng. Oh iya, ning damenan terus. Riwayat hidup iki. Timbang kemresek. Timbang kemresek. Luwung gentenan. Oh, iki. Reng kon gentenan, Reng. Apa iki kok timbang kemresek kok? Apane? Ning jenggleng kuwi lho. Nggih, nek joget rasah rebutan. Oh. Kok kemresek kaya tas kresek kowe. Lah rebutan mumet. Oh, iya, rebutan mumet ah. Monggo Ibu Hajah Sri Warasi. Nanu nanu. Wedang jahe. Wedang jahe. Anget. Ketolak angin. Ketolak angin. Wes duwe dhewe. Heeh. Kok isih pengen. Napa niku? Ya pengen kok. Eh, mung pengen kuwi. Ya iku wong serakah lho duwe cek pengen. Oh nek yen parikan mboten kaya Mega, Pak, cilik-cilik niku kebak parikan niku. Ganas kuwi ganas. Wah, parikan apalane 10 men enten niku bocah. Ayo Nduk, parikan Nduk. Pamerno yang kakung lho. Lah napa to? Nah, ya ya sakarepmu to. Apa iki? Lah napa to? Lah napa to? Lah ya. Lah napa to? Ayo Nduk. Tuh, kemalang gumujeng. Angger weruh Mas Sri kok guyu to? Ayo nang sekolah diwarai parikan apa ayo omongno kene. Monggo, Nduk. Budal mancing. Budal mancing. Arep golek iwak. Terus nek gak jengking. Ora penak. Sik, sik. Aku protes iki. Reno. Iki sing ngajari sapa kok bocah iki? Dereng mantun. Oh, urung mari to? Niku no tiyang sing nandur pari niku lho. Mbah. Niku kan kalih jengking ngoten. Oh. Lah lek kalih mlumah nggih mboten saged netincepne. Oh, alah. Oh, alah alah alah. Lek kalih jengking kan lek ngecepke penak. Oh, ngene. Apa ono nandur pari kok ngene ora ono. Oh iya ketemu aku tuh pas kaget. Wah niki Bu upama wong mlaku ning pinggir jurang bocah iki. Rumput-rumput bejane iso mak byur ngono tujune iso balik. Didikanku kok. Waduh. Allah. Lah didik iki ya apa? Ayo, sapa? Ayo, nano nano. Panas udan udan panas. Waduh, cengkok iki nyen iki. Panas udan. Iya, iya. Udan panas. Aja. Kaya karo nandur pari ngono mau. Aling-aling ya. Ling aling. Bawa cengkok ke Jan. Jan. Semprul tenan kok. Ayo reng pajapu reng. Gunung. Yo. Wah, mangke mboten muli melih. Muni muni. Muni nek iki muni. Tanggung jawab ki, Pak. Ya, yo. Waduh. Muni to. Natian Jan kutunggu ya Pak Gareng. Piye to? Lek kemaki. Muga-muga ilah kecap. Rambut jaji. Sempur Sempur. Aja mari jengleng ale mak ceklik. Padha karo kowe duneke kok jlangkrong to kowe? Manda awak pawaan kunci. Nah, piye-piye? Pawaan kunci, ceklik. Pawaan kunci kuwi. Kaya ngene iki sing diarani binarangkaya kaya ngene iki. Binarang. Ora benake bocah cilik iki malah. Oh. Nesu. Kowe ayu, aku gelem. Niku jenenge bayi mboten sehat. Iki jaman biyen ora mimi asi lho. Kandhane dadine ya kaya ngene. Kowe padha karo aki niku. Ya bener. Sampe benamu aki. Kowe dunekke kelaparan kowe reng asli nek iki. Dunekke kelaparan kowe. Sabar, sabar. Upama Iya, ki sing Mas, ngunekke bener. iki wonge rada gedhe sithik, dewasa tak bacok. Nggih pon to jenengan sabar mawon nek Sabar. panggah kula dongake. Oh, malah Pak Panggah barang dikatut-katutke iki. Kuping kowe ngrungokke piye? Panggah kuwi mau panggah dongak-dongake apa jembaro dalane ngono meneh. Nggih. Natian Cengokke neh, Nduk, cengokke, Nduk. Natian wadon sarta lanang. Krono. Kleru, kleru. Wong joget iki kleru ya entuk kok. Entuk. Entuk. nene nene. Iki ngapa to, Mas? Mbok aja nang kene ngono lho. Eh, ndah ki angger kangen kok bengok-bengok ngono ya. Model. Dimatke sing tenanan. Hinumane banyu bening. Nyenengke. Suarane SMP kok kaya ngono. Lah Lah iya. iya. Lah iya to, elok Iso tenan. nyanyi. Bu anakmu kae diwarai kaya ngono kuwi gen iso bakul-bakul emas. Kalah Bakul beda. Mas ki piye? Hubungane apa? Mas, paring-paring Mas. Paring-paring Mas. Ah, tupeh ora iso gawe anake tak siwa karo anake wong liya. Ya kono nambah sileh kono. Iya, Mbak Endah, langgamu Mbak. Ayo. Samping gunung. Dek jaman berjuang ora kelingan anak lanang. Tak openi ning saiki ana ngendi. Oper Nduk Mega, ya. Owe owe. Oper Mbak Endah. Pancen yo no. Monggo Nduk Mega. Seger bisa yawan gunung desa dadi raja. Ah, eh, ah, eh. nuwun sampun katur swanten kalih Mbak Endah saha Genduk Mega. Nggih. PT Gudang Garam TBK Kediri kepareng mahargya ambal warsanipun ingkang kaping 53 taun kanthi atur sukses kagem PT Gudang Garam TBK Kediri mugi saya ngrembaka. Amin. Amin. Saking kulawarga Radio Andika FM Kediri. Weh, nggih. Kepareng tinimbalan nyiaraken langsung pagelaran Ringgit Purwa ingkang panjenengan asta Pak Petruk. Alhamdulillah matur nuwun. Selamat mengudara. Kawula nyuwun lelagon mliginipun iyasanipun swargi Kinartosabda antawisipun petis manis, kudangan, wirawiri. Sembah nuwun saderengipun kawula sak kadang kru Radio Andika FM Kediri. Ya. Kinutang kudang iki bisane gayeng yen kur. Sareng-sareng. Nggih. Monggo. Monggo. Kinutang kudang. Tak tah ning nong ning ya. Petis manis pupus tebu saupama kapriye watine kapriye karepe. Damaran mancung sama mula trimo luwung menika kantun wonten nawala kalih Dadeke siji nggih, Nggih, Mas Pak. Gareng, Nggih, Mas Pak. Bagong, Mbak Endah. Saking kula Sukawiyadi, bagian teknik produksi kemasan B SKM unit 5. Badhe nyuwun gending bawa langen asmara dawah gending ladrang si karongron slindure songo. Lho, ini malah kelenengan nek niki. Nyuwun pangapunten menika gending lenengan kangge lelagon dolana radi kepanjangan menika mangke. Nek wonten wekdal mlebet srepek lajeng palaran pangkur. Wah, kelenengan saestu niki. Nggih. Katur dumateng setunggal staf direksi PT Gudang Garam TBK Kediri, kalih staf divisi SKM unit 5. Kanthi atur wilujeng ambal warsa kaping 53 taun. Mugi-mugi Gudang Garam tetep jaya. KP3 katur grup Karawitan Saharjo Raras Mojoroto Kediri, matur sembah nuwun. Penggemar Inggit Poro kru 8 sekawan wilayah Kelut the best. Sugeng dalu Kianom nyuwun lagon Gagrak Banyuwangen. Salam kagem kru penggemar wayang sugeng mirsani. Saking Bapak Supri Pucanganom Duwet Wates Kediri. Matur nuwun. Duh. Monggo kari milih gelang alit menapa Gelang didol. sama Iki gending tembang napa ular andung-andung menapa kucing garong. Mboten kok kucing garong. Kae lho. Gelang alit. Karane Pak Supali apa kae? Sambel, Sambel kemangi. Sambel kenyami. Monggo, ingkang pundi Mbak Endah? Terserah. Anu, gelang alit. Oh, gelang alit. Oke. Sae nih, Pak. Ayo, gelang alit Gagrak Banyuwangen. Monggo. Menika ingkang wekasan. Ayo, ayo, gelang alit anu kajengipun ngoplos rumiyin kajengipun temata Rama. Oh inggih pengendang Banyuwangen keparenga samapta ing Ah, gati. celuk ya dadi senajan to. Moh ora metu kuwi. Cahe ora enek. Oh, oke to. Oh, Monggo pun aturaken Mas pengendang. Wonten Sik lagi operan. Wonten pengendange khusus to, Ning. Khusus Banyuwangen. Lah kok jan komplit. Iki meteng ning Banyuwangi, lahir ning Solo. Monggo. Pengendang Banyuwangi khusus lagunipun. Ya. Gelang alit. Hey, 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 hey. Ah. Wis kelakon semene lawase isan loriku ketyani. sampun katur. Saged-sagedipun. Inggih, para kadang pirsawan saha para miyarsa kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Wah iya. Nggih. Mbak laku nggih Mas Gareng, monggo. Nggih. Oh.